Kaosnya kebergombor. Dijaluk kancaku rek, aku dak iso merono tangge apa? Batang kulor kok ngon mangan iki. Aku ndak biasa sarapan isu. Dewa Ruci. Iya tak? Iki lah aku udah bisa maca apa ya, Sanara baru teh apa Sahara baru, tulisannya apa nyeni nyewan nih seniman sing nulis sih. Songar Jaya. Dewa Ruci. Hola, hola.